tak berjanji. Wateres bereng ari turus ngampet. Wateres bereng ari turus ngampet. Kurus bereng ari isi Wa kurus bereng
Kanjeng Agung Kambul apa dewetik yang puniki matur syukur alhamdulillah sugeng roh. Sadurung Kanjeng Agung Kambul ngaturaken piatur apa dewetik yang puniki ndawangan Kanjeng Agung kemelaken rencana punika mangke bisi dewetik yang puniki sami puniki bisa harga sikungan pangati kedalam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah kembali dewetik yang puniki sandare Kanjeng pengapan dewetik yang puniki hanapi salam serga salam saya Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika matur kabeh syukur alhamdulillah sampun suci Kanjeng Agung kembali ngaturaken punang salam serga salam saya Indukani ingkang kelaran dening Kanjeng sesepuh sasak salaparan beklik kuno puniki dewetik puniki jadi ngaturan salam adab Agung panuduh dewetik yang puniki kotak lumpur dari Agung ingkang angrak sering jagat panagari puniki penuh dewe kita ingkang mering ingkang dadi ambali tandang padepokan puniki yen menawi wonten rawuh puniki kaliyan pasepan kawula sasam puniki ingkang tos patung alim ulama paru terteliti pamusuhan ingkang dari panagari puniki Kanjeng Sunan Raja pada garni wasana Bapak Kepala Desa Mejen Puniki yang bertemu saya pengabdi aku endek menghayal terasaksi deari jari selina terasaksi deari jari selina ingin tawag yang boleh apa dewetik yang Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sawasan dewe kita puniki sampun pinelan sampun keice agemal angametan salih aping Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah prabuyugi dewek titiang puniki hanam salam surga puniki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwan sumangguan demi
Ing sampai aku puniku dawak punami mali dawak. Kalentang minulir ring nang. Apan dewek titiang puniki ditang pilaran ing kajen sasak saparan dewek. Anur geus dewek titiang puniki pitami kaputuran kang handi ingkang sebasa
Giring marah. Giring marah. Oh. Ini dua pengantin Agus. Terus kirim na buas kayak gitu.
sebuah dunia